Oke, masalah niki surat ayat niki ayat Makkiyah. Terus surat niki surat Madaniyah, tapi tentang niki ini ngenang Makkiyah. Teng mriki diterangaken oleh nafsiri Imam Suyuti samiron tahjurun nggih, mustakbiri nabi samiron napa tahjurun. Dados mulai zaman Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi wonten niku mpun enten Ka'bah. Mpun enten Ka'bah, terus Ka'bah niku di rumat Nabi Ibrahim. Syarate antohiro baitiya lit-taifina wal akifina warrukka'is sujud. Pokoke Ka'bah itu diperuntukkan tiang-tiang sing salat, sing rukuk, sing sujud. Kemudian setelah Nabi Ibrahim beberapa generasi terus terjadi penyimpangan-penyimpangan nggih. Terus Ka'bah jadi kebanggaane tiang-tiang salah. Nggih, niku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan zaman tesih kafir. Niku bangga nak mereka itu orang yang benar. Buktine dipasrai ngrumat napa Ka'bah niki eling-eling. Jadi Ka'bah itu barang suci. Dinggo agul-agulane wong kafir, dinggo sombong-sombongan, terus menentang keberhadirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh gawe ukuran umpama Muhammad iku wong bener, iku dadi pengurus Ka'bah. Berhubung Muhammad ra pengurus Ka'bah berarti wong nopo? Salah. Niku disebut mustakbiri nabi samiron tahjurun. Terus ini pentingnya ngaji gitu. Terus ada era di mana Ka'bah niku mau go sombong-sombongan tok. Nggih nganti sakniki niku wonten tiyang sing meyakini Wahabi iku luwih bener timbang NU. Jare alasane wong sing rumat Ka'bah. Akhirnya ana wong kaji mulai nganggo madzhab saenake mergo roh wong Mekah iku ora ngoyo. Ning Mekah iku biasa salat ra kunut, terus do omah ora kunut. Ah, sesuai ning salat tuh ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajan kewae wong Arabi bento, wong Arab napa bento. Ini kula sering ditakoki iku. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih, madzhab kathah. Harus sering ditakleti. Kula kan nate umroh 2009, terus haji 2000 pingin 2013. Nah, ini London ini kula niki rajin ngeluh tapi maksa ngaji lah. Nak ngeluh ora ngaji malah ora ngamal. Jadi tetap ngaji. Kula niku sering ngertos nggih, pancen tiyang Arab nggih sing bodho nggih langkung ada nggih sami kalian tiyang Indonesia nggih sami, sebenarnya nggih sami. Mergo kula nak gojlok ngoten, misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodho. Nah, niku nak misalnya shaf ngarep iku kosong. Niku memang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia yen saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngeluh banget tak mboten lungguh. Nah, wong Arab mboten. Ya sehat iku salat wis gawa kursi. Mau gedut-gedut. Lah, kula ngerti nak sehat itu nak shaf ngarep iku kosong, kursine diangkat. Batin kulo. Jare tak maklumi nak menawa lara, jebule kursine napa? Diangkat, ya tenang ae terus digo lungguh meneh. Lungguhe lungguh kaya wong marung ini lho, lungguh kursi mboten, nak Indonesia lungguh sopan. Lungguh iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten, lungguh napa? Kursi. Ngangkok nggak? Ya biasa digomlok mlaku kok di parah tenan. Ha niku sing kula nate ditangleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus nih dia mana telepon diangkat, as-sholah, terus dipatil apa sa'i meneh. Aku tak ngerti. Gus, lha iku madzhab apa? Nah, iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syari'i. Dadi mergo ning kota suci, pusate napa Islam. Jadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede, mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusat Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jare wong NU lucute Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep. 8. Jadi satu-satu. Jadi lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune, nek wis mantep kunut ya kunut ae, nek wis mantep 8 ya 8 wae, ora usah anut Mekah. Mekah iku tahu dinggo kebanggaan ya Abu Jahal, Abu Lahab, banggane nggih nganggo napa? Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus, boten. Misalnya sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub, ujub ku nglebur napa? Ngamal. Sampean seneng sedekah terus mulai TB sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Wong cara Pangeran ku duwe ndekne kabeh. Dikira iso ngarepe Pangeran ngendikan, tapi piye kula sedekah nang mlete mbek kula. Takoki Pangeran, duwe sapa? Paham ya, cara Pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Jadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Ya biasa mawon, nak. Ada pembenaran dari madhab kita, ya kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik, kula nggih sering dipisoi yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan nggih. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma nggih mboten kula wales, wong bodoh. Mator Jadid ini, rungokno sing haji-haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mator Jadid, airport sekarang yang di Jeddah. Itu ada yang menghitung dari pihak Depak Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari Budi, Ka'bah, dari Masjid Haram. Tapi kalau Mator Kodim, pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola miqat itu minimal itu marhalaten. Kira-kira kisaran berapa? Dua nopo? Marhalah. Dua marhalah itu ada yang ngitung 80 kilo, 84 nopo? Kilo. Niki rungokno ya. Niki kalau tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate pernah mireng, mboten? Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasanya kan ihram teng napa? Dhuwur napa? Pesawat, karena sudah ada liwat Medina. Nah, sing liwat Medina kan jelas ya mungkin mikote saking Bir napa? Ali. Tapi nak sing pun mepet haji kan biasanya langsung napa? Mekah. Lah mungkin kuatir gak entuk mikot, kan mikot napa? Teng pesawat. Nah, itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh nak menawi salah di delok kitab mon. Kulo nu gadah kitab niku per 100 tahun, termasuk gadah kitab haji terkini. Mulai karangan Sayyid Muhammad, orang-orang kita, ya orang-orang Sunni. Sampai karangan Wahabi individu, kados profesor-profesor fikih Wahabi. Ya orang alim kalau yang profesor. Sampai fatwa Wahabi yang MUI-nya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi ya, kados teng mriki kan wonten kan fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU, macam-macam kan, non tarjih Muhammadiyah itu kan ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah, itu rata-rata ulama sekarang tuh mengesahkan mikot dari airport yang jadid. Sing airport yang saat ini itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Hanya kalau tambah do dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya kan, paham ya? Kalau ini sing mboten haji lagi ngrungokno ben ngrungokno ilmu, coba pepe kelar kaji terus mboten. Nah, ilmu tetap barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetep sae, paham? Jenenge ilmu tetep napa? Barokah. Engko karek mlebune, paham? Pola mikot itu kan ngeten ya, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pagar, jadi ada start. Jadi sebelum haji ngambil start disebut napa? Mikot. Jadi misalnya saking Madinah Bir Ali, mungkin saking Yaman Yalamlam, mungkin saking Irak Dzatu Irqin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi pun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat nopo? Lewat Budi Jeddah. Nah, kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ikhram ke Solo malah mesti sah. Cuma keselen kemal kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ihram king Jakarta mesti sah. Karena pola miqat itu mesti paling pendek itu dua marhalah dari Ka'bah. Nah, Jeddah sing qadim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah. Nggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang mathar jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah. Itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisuh-pisuhan, tapi pisuhane kiai kan ya apik. Biasane orang muni kakekane mau muni kurang asem ngono tok. Nah, kakekane kan pisuhane wong dalanan. Pisuhane kiai tapi luwih elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke, Gus, sing ihram sangka mathar jadid ko Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luwih jenengan atok misoi timbang muni ngoten niku ngono. Wong jenengan ra pangeran kok darani ra mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan sampean darani apa ora mabrur. Lah, nek cara jenengan piye? Lah, aku wis biasa muni sah, dadi aku muni sah wae. Seperti banget siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin pangeran Nabi, antara ketemu pangeran sah ora sah, milih sah, aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi nopo marhalaten. Karena miqat ini tidak ada zaman Nabi, Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat ini, sampean latihan ngaji kayak ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji ra gelem ngrungokno lagi ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji, sing kaji nggih tangklet kula, mergo ngalim kula padahal kula dereng kaji. Sama tak ceritani, Dzati Irqin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa miqatnya orang Irak itu dari Dzati nopo Irqin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari nopo Dzati nopo Irqin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang miqat, dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti di atas aman. Niki penting kalau aturaken. Lah, terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga ulama seluruh dunia ngeten pertanyaannya. Pesawat, katanya pesawat kalau dari Indonesia itu di atas Yalamlam, berarti ikut miqatnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman berarti miqatnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter kok Medina, niku liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno, kan mungkin yang ngaji di sini yang rodok pedotan-pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sithik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah, "Wallahi, demi Allah, saya ndak akan ngelewati Jakarta." Dia sumpah di darat. "Wallahi, saya ndak akan pernah ngelewati Jakarta. Aku ora bakal ngidakno Jakarta." Bar iku dekne numpak pesawat ke Surabaya moro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat. Yo melanggar sumpah. Wong dekne piye liwat Jakarta. Ana sing darani ora melanggar sumpah. Wong maksudnya ra ngliwati Jakarta ya ora ngliwati sikile, ra ngliwati secara. Tapi nek ning dhuwur ya ora dihitung. Wong ning dhuwur. Lah, justru nak sing darani ra dihitung tidak mengesahkan juga yang miqat dari pesawat, malah bro-bro-bro itu perkara ini. Mergo ora iso misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat. Jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat, terus kamu bar diliwati Ruhin di dhuwur pesawat. Omahku dhuwure bar, aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo ora liwat dhuwure. Sah mboten sampean jawab. Mboten kan? Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau kemarin, tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat. Itu mengharuskan pakai pakaian ihram dari Solo, sing pun akhir ya biasanya, sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat ke Solo langsung Mekah kan. Langsung musim napa? Haji. Betul nak yang sampean dengar, kalau yang akhir itu ihramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti startnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiannya neng putih Solo. Ya, tapi resikonya niku ya, nak pun kadung nganggo pakaian ihram, dia sudah niat kalau melanggar ihram kena. Ya kena dam. Resikonya kan itu. Mesti saya, tapi resikonya beda. Aja kaya ceritane wong-wong niku, wong-wong kabeh ya wong awam-awam niku. Terus bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku kan, kula niku ya anak kiai, ya sering konco akrab ya ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti gue takok-takok tapi ora usah bayar misalnya niate ngono. Kacau dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Nah, ini berarti wong kaji sitok entuk 1 juta, 2 juta dan ini. Warga ini diprotes perkara ikhram mikot niku meriang. Wah, piye Gus? Kula nak ikhram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah, termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ikhram king Jeddah gak dinyali, dipisoi tiang-tiang haji, jare meragukan apa kemabrurannya. Nah, hal seperti itu nggih memang nggih repot nggih. Cara kula nggih nak sampean haji sanut ae pembimbinge. Sementing ora kon celananan jin ngoten mawon, terus sing banyak repot nama masalah. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ikhram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Nah, takbir yang di Fathul Mu'in, di syarahnya Fathul Mu'in, di I'anah itu Jeddah yang dulu. Jeddah yang dulu itu pelabuhannya mang mepet, mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu, itu pelabuhannya itu mepet Mekah. Itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalah. Tapi kalau mathor jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu jauh sekali, wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ra tok. Wonten sing ngitung di catatan debat resmi itu 120. Berarti mun susuk deh. Susuk kata kan? Paham, ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak, kitab nih maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah dikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 nopo kilo. Saat ini pelabuhan mboten enten karena tidak ada yang lewat kapal laut, lewat airport. Niku sekarang pinten? 120. Mulane pentingnya ijtihad. Ijtihad itu pokoknya anut zaman, tapi hukumnya tetap. Anut zaman hukumnya tetap ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih nopo? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca nopo? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ora iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah iki bis. Lah iku berat, hukum iku mestine tetap maca donga iku. Lah soal kok kendaraan iso unta, suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah Rasul ya ana gobloke. Lah nek anut sunah Rasul maca donga subhanalladzi ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae cek ora persis sunah Rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah cek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ayo repot. Mulane wong apa-apa sini Rasul iku ya ana klirune. Tapi kowe nglirokno ya goblok, kowe dadi sekuler. Tapi mbok imani nemen-nemen ya kita gobloke, wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal kijang tentu tidak unta kan. Lho, mboten kijang nggak mboten. Nah, sama mikot yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setara arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lamlam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah ora digawe mikot? Lah, ulama mamang kan ape gawe sok jadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan Dzati Irqin jadi mikot. Padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah, itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah, kita kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong, misalnya nggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cukup gremang-gremeng kodo santrine dhewe ra wani polemik. Kiai saiki anut negara, ilmune didakon ndi, piye urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, nggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI, MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab nopo, haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh itu kan dulu pasti ba'da zawal. Zaman Nabi mesti ba'da zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al Muasim macam-macam. Lah, zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini, Sayyidah Aisyah. Ini dengar ini. Saya bertaruh sampai kalau ketemu Pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu, pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi itu suwi. Kados yang di sini dolan Pak Lek, Pak Dir, 3 dino, 4 dino, apa meneh haji. Jadi Nabi dawuh ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jadi Nabi, ya tak enteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata haid rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi, sahabat ya ikhlas wae, wong iku keputusane Nabi. Terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi, perkara ini nggak ada kendaraan. Ya sudah, nak nginep ning dulur ya suwi, mau mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan, misalnya wali Cirebon, apa ning Surabaya, ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan, bar iku ngliwati Bantul rabi. Engko rabi tok ndi, Madiun rabi. Mulane bisa wae sampean iki ra ganteng lah turunane wali, mungkin wong wali dhisik ku. Mulane angger wong aku turunane Wali Songo perkarane lho itu memang iya, memang Pak Hamka sing terkenal. Itu mboten wayo. Niku trauma mergo ibu, ini cerita Pak Hamka, ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo, Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak apa kancane babah kula zaman mondok Mekah. Hamka itu anak wong alim. Ane Hamka itu dia ini ketua Muhammadiyah tapi diidolakno wong NU mergo Hamka itu wong nopo, ngalim. Ya anaknya wong alim menjadi Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar, ning daerah-daerah Minang, pokoknya daerah-daerah sana Minangkabau. Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan, ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya mbok betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh, pokoke ora usah mbok jero-jerono. Pokoke ngono model wong dhisik iku anggere dakwah ya tambah bojone. Ya kayak Syarif Hidayatullah. Nang didi di garwa. Dakwah ning Cina ya mulai ya nggawa bojo, pokoke anggere dakwah. Lah saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone di alasan. Apa alasane rabi wong iso apa? Mulai. Dadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Ya, ini menyangkut nopo? Menyangkut nopo? Zaman. Jadi kalau suwun, kalau sampean sithik-sithik sunah Rasul, pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhkhara lana? Terus besok orang sedekah orang ini, sedekah sing sunah Rasul kurma. Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Tapi misalnya wong Indonesia kelaparan, sik to tak golekno kurma, beras iku ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi. Enggak ada kan yang bilang gitu. Kayak wong Indonesia sedekah gitu apa beras utawa duit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah ya. Lah klambi yo ngoten. Oh, Nabi wong Arab ngekeki Uwais Al-Qarni nggo jubah. Lah misalnya suruh ndek keriting mbok sedekahi jubah. Mosok wong kerja kasar jompo jubahan. Mergo dhisik Nabi nak ngekeki klambi jubah. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir tuh piye wae cara aturan fikih al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adam. Hukum itu tetap berputar sesuai konteks. Mboten kok hukumnya rubah mboten, konteksnya mboten rubah hukum, mboten kados wau lho. Pas numpak Innova tetep maca subhanalladzi sakhkhara lana hadza, senajan to saiki ora unta tapi napa, Innova. Lah, nek misalnya sampean dhisik Nabi nampan ngendikan ya, kowe nak kaji numpak unta, ya unta kei mangan. Engko sakake wong kae. Lah, masa kowe misalnya numpak Innova njuk marahi Nabi, niki mboten mangan Nabi, terus mbok bensini ya ora tok to padha. Lu jadi sunnah Rasul maksudnya itu hukum itu udah usah rubah. Tapi hal-hal sing gawan zaman, gawan tempat itu ora usah mbok jero-jerokno. Paham ya, mboten usah napa dijero-jerokno. Jadi nah, engko nek serana ulama nggih kula baleni balik. Engko nek serana ulama iku donya malah salah kaprah. Gini iku Ka'bah sing nggon suci digo kebanggaane penduduk haram nentang Muhammad mergo ora pengurus napa Ka'bah. Dan iki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sakniki nggih ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele mau perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang. Bodoh ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah, ulama indallah mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benuman negara kan, ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kulo ngrasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang semacam-macam. Misalnya Naqsyabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng Mbak Negoro, NU bareng Mbak Negoro pasane. Pokoknya kena 29 nopo? 29 nopo? Dino. Jadi paham gitu, terus kulo suwun masalah-masalah sing dadi ijtihade ulama oh coba sederhanano, saalim-alime ki Indonesia ra alim ki Mekah nopo Medina. Ojo sampai Ka'bah ini jadi kebanggaan sampai melintasi batas nopo hukum. Nggih, melintasi batas nopo hukum. Ngeri nak pun ngoten ngeri. Kulo pun bolak-balik matur, misalnya begini ya. Ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini sirik. Oke, kita sepakat salah. Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kan kita punya kaidah. Ini rungokno tenan nggih, biar kita bisa taqarrub ilallah. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena ngelafatkan la ilaha illallah. Mosok wong Islam sing bedino maca la ilaha illallah dikafirno. Mok krono punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafatkan kalimat la ilaha illallah yang orang kafir saja kalau melafatkan itu jadi mukmin? Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama Mekah dimaki-maki. Saya kan ya kenal kan, ulama kan dikenal, ya ditanya gitu. Kamane ditakoki. Saya kan sering metuki tamu dari Arab. Ya takokane elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit, itu lah, apa itu? Apotek. Apotek ning Indonesia simbolnya apa? Patung apa, ulo? Pak apotek apa rumah sakit itu sing simbolnya ulo? Apotek ya aneh. Ya aneh kan asline apotek kan urusan farmasi pengobatan, tapi kok simbolnya apa? Ulo, mau kodok-kodok ya kena, wah aneh simbolnya ulo. Ya aku deh, kula roh iku ya aja ditakoki niku. Itu kan patung, Bapak, itu kan sirik pokoknya walhasil. Terus aku ya jawab enak. Wah, ora melok gawe kok mbok sirik. Aku mangkel. Ora melok gawe kok. Oh, sirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU, ora iso wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabannya kados kula, akhirnya aku jawaban nakal. Takoki tamu ke Arab itu. Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak, ada tulisannya Universitas Muhammadiyah. Terus Pak Hasyim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah. Dijawab, oh iya, yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah, yang nggak ada tulisannya itu milik NU. Padahal yang nggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasyim ya tahu yang nggak ada tulisannya nggak mesti milik NU. Tapi dia ini nggak nyongko, nak ditakoki ngono gak nyongko. Jadi saya pernah ditanya farmasi, saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh, iya farmasi itu logonya. Kulo ya. Kulo ya rada eling sithik-sithik lah, pengen kari ndak yo kayak tak iya. Ya, tapi terus saya bilang, apapun itu, mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi. Syirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh, mbok yo aja milih syirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Nah, saya nggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan, ono istilah syirik, maksiat, ذنب, kan شرك, معصية, ذنب, إثم, خطيئة, زلة kan banyak. Ya, tapi mereka ketika dia lagi ngakui, yo, ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya Syekh, bu, ya intinya saya terjemah, bahasa agama itu kan banyak, ada syirik, ada maksiat, ada إثم, ada خطيئة, ada زلة, ada macam-macam. Mbok milih salah satu, jangan yang langsung syirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor, kita bilang ذنب kan, nggak langsung bilang شرك kan. Tidak bodoni ning pasar sithik-sithik kan خطيئة yang meleset sithik. Tapi misalnya rugen kiai kok delok wong wedok زلة kepleset, engko nak kesuwen ya ora kepleset kena kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? شرك gitu. Kan ada bahasa selain apa? شرك. Ya, zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya ومن يكسب خطيئة أو إثما. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang خطيئة أو إثما. Paham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu nopo? Syirik. Nah, seperti ini ada, jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Muka Arab itu turunannya Nabi, kene turunannya tunggul ametung. Wah, yo repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunannya Abu Jahal, Abu Lahab yo pirang-pirang. Kene malah gak mungkin turunannya Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Ya kalau nak sering gajukan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah lebih apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi. Ya. Ya ta mbah-mbahku ora tau ngusir apa Nabi, tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong kaya wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu, dan kita trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan, angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngerasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad ora ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi ketika terasing niku urip teng Mina. Lane kula suwun sing taun niki haji nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqabatu Mina, teng pundi Aqabatu Mina. Sebab niku beat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Medina disebut Baiatul Aqabah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno ngembargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nanti pireng to cerita niku. Prasasti anti Muhammad tuh ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi ra wani mlebu Masjid Haram, uripe teng Aqabah, teng Mina. Mulane kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nak ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iku wong kok seru-serunan. Mulane sampean nak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng Dibak niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen, sing ana ولنا المألى وخيف منى. Dadi ولنا lan iku tetep kedhe kita المألى utawi ma'la. وخيف منى lan khaifu mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar. Selain dinggo sebagian ibadah haji, Mina niku nate ditempati Nabi lama ketika diembargo gak boleh di Ka'bah. Ka'bah digo agul-agulan wong kafir. Mulane Allah dawuh مستكبرين به. Justru dengan adanya Ka'bah mereka napa sombong. Paham ini kan jelas nggih, مستكبرين به أي بالبيت الحرام. Lah ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun tidak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngrungokno artine Quran. Malah aku sekali dosa ora gampun niku. Sak dhuwure no. Lah, ora siap ngrungokno penjelasane napa? Quran. Tapi ora tak bahasakno sak dhuwure dambun ya jahlun kan renteng to, Mas. Jahlun kan bodoh. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Dados Mina niku bersejarah sekali karena zaman Nabi diusir niku uripe teng Mina. Sampai, nyuwun sewu, dahar godhong-godhongan. Akhirnya Nabi donga supados prasasti niku hilang, iklan pengumuman niku hilang. Setelah 4 tahun, nopo 3 tahun ngoten, delalah dipangan rayap. Lah, wong Arab iku riyen ora di dokumen, ora di file, pokoknya angger iku pengumuman hilang ya hukume hilang. Lucu tuh, bareng dipangan rayap ya hilang. Ya, aturan ini saiki ya ora ana pengumuman kok ngenteni hilang. Riyen ngoten niku. Tapi apapun itu sampean kudu ngerti, nak kowe ngukur kebenaran iki ulama Mekah mbek ra Mekah iku keliru, padha karo zaman Nabi yang sing bareng Ka'bah bener, sing adoh Ka'bah salah, ora iso ngono. Wong ulama Arab sing ngakoni alime tiyang Indonesia nggih kuat. Tiang non Arab nggih kathah. Ashahhul kutub ba'dal Quran Bukhari, tiyang Bukhari wong Uzbek, wong Uni Soviet ngono, wong Soviet. Jute kitab Sahih terbesar di dunia kok ora karangane wong Mekah, wong Madinah, tapi karangan wong Uzbekistan. Imam Bukhari ini wak teng Uzbek, teng putih Uzbek, teng Bukhara. Iku nunjukno nak ora iso ge ukuran bener kok. Lan kula alhamdulillah sakniki pun satu-satu. Jute wong Mekah kok ora kunut, berarti kunut itu salah. Aku bar kaji ora ono wong kunut. Tapi Mekah nak traweh 20. Berarti kan pun satu-satu. Tetapi terus nanti wow takok, tapi Mekah ngalim-ngalim gitu. Angger juban diundang saya, jebule tukang satpam ku apa. Mulane ana cerita wong Madura kaji mbek ulama. Wong Madura nak mbek kiai ora hormat. Oh, angger ana juban dicucup. Wong satpam dicucup, wong tukang ngeteroli dicucup, kuwabe dinyek mbek kiai. Nek mbok cucupi ya kesel. Jobane ora ulama, iku pakaian Arab blok goblok. Pertama medun ke pesawat angger wong napa? Dicucup. Bareng nyucup terus kok kesel ya. Saya, Pak Yai, kok banyak yang ulama di sini, cucupan kabeh. Jebule supir taksi gak coba? Coba. Paham gitu, terus niku masalah-masalah sing jadi ini jelas gitu. Sampean waca malih nak pas nang dalem kangen-angen barang suci kadang jadi kesombongan. Mustakbirina bihi ay bil baitil haram. Dadi wong bangga mbek Ka'bah justru dadekno napa? Sombong. Mulane mboten angsal. Mulane teng tiba sing dikenang Mina walanal ma'la wa khaifu Mina. Mergo Akobah sing ning Baiatul Akobah maknane Akobah itu napa? Mina. Mulane Mina itu bersejarah sekali. Mulane nek kanca-kanca nak sing haji nak teng Mina 3 dina 4 dina ndonga sing tenanan. Mergi sejarah Nabi niku kathah sanget teng pundi? Mina. Anane Ka'bah ya tenanan. Sampai saiki dikuasai wong Islam, mboten dikuasai sinten, Abu Jahal. Tapi aja dadekno sombong, aja kok ben mulai. Kula sering ketemu kaji mbek kaji. Ku iso ngambung Hajar Aswad ora? Wah, berarti kira top-top aku. Ya berarti ya sombong mbek napa? Ka'bah. Ya sajane kan ora usah ngoten, wis biasa mawon. Sing ngambung Hajar Aswad, sing mboten nggih biasa mawon. Yes. Kula nggih mboten nate ngambung Hajar Aswad. Nggih perkarane ngoten. Mari sombong malah. Ya selain wedi didosok barang niku. Kula pancen mboten niku. Bareng delok dosokan ngoten wis diwarai Kanjeng Nabi, jare kon cium jauh, dadi sanut ae ngono. Iku yo warane sapa? Kanjeng Nabi ngono. Bapak gak nyium Ka'bah ndak? Aku diwarai Nabi cium jauh, lah anut sing gampang-gampang wae. Nah, daripada kayak maksa nyium, ora nyium Ka'bah maksa mergo gak marem, berarti kak mungkiri ajarannya Nabi cium jauh. Paham ya? Ya itu repote ngadepi wong am kan dalile marem. Wah, agak ngambung ora marem. Hukum kok marem-mareman. Marem coplon go mulai. Ah, nggih, nak marem-marem coplon go mulai keloni. Bar. Hukum ana apa? Marem-marem. Oh, repot tenan. Jadi eling-eling terus kowe misalnya sholat khusyuk terus jadi bangga ya ujub. Mulane ngaji tasawuf penting. Kowe sedekah bangga dadi ujub. Kowe apal Quran bangga dadi ujub. Dadi Jadi kebenaran itu nak gak mbok kelola secara baik, secara ikhlas, itu jadi alasan kesombongan. Kados Ka'bah itu barang apik, barang mulya dan disepakati jahiliyatan wa islaman. Wong jahiliyah ya sepakat, wong Islam sepakat, justru jadi kesombongannya tiang Mekah. Nggih, enggak. Jadi kesombongannya tiang nopo? Mekah. Niku ampun ampun nganti terjadi. Makanya sama nak ketemu Mekah bedane ngeten, niru Abu Darda. Kulo gadah pegangan Abu Darda, Salman Al Farisi, itu sahabat-sahabat. Kalau pertanyaan dibalik kan gini. Misalnya Amerika atau Australia kan belum banyak orang sujud. Sujud ning Mekah mbek ning Amerika, ning Australia apik ndi? Apik ning Ka'bah. Mergo entuk 1000 salat. Tapi pertanyaannya, kowe seneng di bumine Pangeran kosong songko sujud ambek ora kosong songko sujud? Seneng ra kosong sangka sujud ya nak ngono ning Australia kono utawa ning Papua kono sing kurang akeh wong napa sujud. Jadi logika itu bisa dibalik. Tahsilul hasil itu kadang kelihatan tidak baiknya. Abu Darda dan Salman Al Farisi itu pernah hidup di Syam, jauh dari Ka'bah. Ketika Futuhat, zaman itu Syam belum banyak orang Islam. Ya, perlu dicatat, mayoritas masih Kristen Ortodok. Syam sing saiki populer Syam nih. Itu Sayyidina Umar pernah nyurati sama teman-temannya, sekarang Mekah dalam kekuasaan kita. Mbok kamu hidup di Mekah. Di sana Anda bisa tawaf, bisa sholat, dan sholat di Masjid Haram itu كألف صلاة, dapat pahala 1000 nopo sholat. Tapi apa jawaban para sahabat yang urip teng Kufah, teng Syam, teng macam-macam? أن الأرض لم تقدس أحدا. Bumi iku ora iso nyucekno wong. Abu Jahal lahirnya yang Mekah, tapi yo gento. Abu Lahab lahirnya nang Mekah, tapi yo gento. Aku kepengen ngekeh-ngekehno bumine Allah dinggo napa? Sujud. Karena pertanyaannya gitu, kowe luwih seneng wong sujud neng Pangeran tersentralisasi neng Mekah, apa seneng menyebar di seluruh dunia? Betul, pertanyaannya nak dibalik ngoten. Seneng menyebar di seluruh dunia. Dan jawaban ini yang dipakai semua sahabat. Sehingga alhamdulillah Islam perkembangannya cepat mergo ora seneng tersentralisasi teng Mekah. Saiki wong salah kaprah, angger Mekah iku hebat mergo salate wae padha karo 1000 salat. Sesuk mulai ra salat gojek susuk. Ya ono wong kaji bahlul, wong belah-belah kathah kaji tapi gak salat. Bareng bar kaji tambah ra salat. Cek susuk kathah salatku bar saya, mergo jare salate kono padha karo 1000 napa? Salat. Padahal nak 1000 salat, nak sak duhur 1000 salat ning kono 40 dina ping wis sak umur ya. Lah, nek wis kajine umur 70 tahun, salat 40 dina berarti padha karo piro? 40.000 ya. 40.000 salat wis pirang dina? Kuwi mun tahunan nggih. Wis ora salat nganti mati wis. Wah, nak jateng ngono edan kabeh. Paham ya? Jadi kula suwun, ulama kita ya bisa salah, kiai Indonesia bisa salah, siapa saja bisa salah. Tapi jangan pernah pakai ukuran kesalahan mergo wong ulama Mekah iku para Ka'bah mesti bener kita. Ya kalau salah salah saja, tidak usah pakai ukuran kedekatan Ka'bah dan jauh dari nopo Ka'bah. Nanti nak ngono kita masuk nopo mustakbirin nopo bi. Jadi eling-eling, ini ayat cara kula spektakuler tenan nggih, peringatan.